bocah jenenge Durta sepira dayange? Oh nggih, monggo mawon. Kuwi njaluk krasa tangane Pendhita Durna ora kurang bejo ora ilang kupinge. Hati-hati Kang Durna. Ora sekandhani. Pandhita Durna. Eling-eling pendhita kang mumpuni tumraping kebatosan matek mantram sakti lena kaprayitnanira Raden Durta. Satemah kagetak dening Sang Tapa Pendhita Durna kontal nglayang wenten Jumantara. Dawah wonten wengkon negari ngawungga Raden Durta. Pitados mboten Kakang Durna. Anggir Dipati Karna nak sepelekke. Nika sedulure Pandhawa. Sedulur tuwa. Saman mangken ora mundur bisa kelakon sangsara. Sampeyan ora usah iplik. Ngalih-ngalih. Bilik. Karepmu lah. Wong ngene sak jeker tau perang ya kaya ngono kuwi. Crikis. Kene dipolong wong manut takon wae. Yo ngalah. Mangsa burungan. Wong kene iki rombongan iki karepe ngelikke kok. Mboten sagem reneng kaya wong edan. Sengkuni. Kowe nganggo kathok gembyong terus tekan weteng ae. Wis, trima tak ngedel wae aku. Ya kowe ditanono kowe le. Karena memerke duwe ampuh. Karo wong tuwa kok sirah ducel-ucel. Ayo. Majone lang tak ilangi nyamamu. Kowe sing tak ilangi le. Anggepmu apa nyepele karo Durna kowe saiki. Ora lega yen kurang ngejur-jur bangkemu Durna. Bel. Jur-jur apa? Kacarita Pendhita Durna ngasta Cundamanik katulurungken jajanipun Prabu Basukarna
Senajan patu datan pinten prandini bisa njalari njungkel kapisanan. Wenten palugon. Satemasuk memumbuh ing ngawiyat Prabu Basukarna kawistara kadidene sirna margalayu. Niku wong oleh-olehane nek sok seneng nyepelekke Durna, mati. Nggih. Bapakmu saiki ampuh swatama. Ih. Kula pitados dhateng astenipun Rama Dura. Damangi ya. Piye? Karena paten sisan men sesuk rene sing ngegong. Angger dipati kok padake pengegong. Pratama? Lho. Kuwandane Janaka sing panggul karo Kartamarma lan iki kuwandane Dipati Karna iki. Gendongan san, cemplunge segara bareng. Wah, mbok nggih ampun sanget-sanget Kakang Durna. Mbok ya prayoga dirukti sing apik-apik. Ora isa. Iki sedulure Pandhawa. Niki mangke janji konangan Angger Kresna dunggul kembang ndak urip meneh. Nangger cemplunge segara men pangan mina. Ludes tanpa tilas. Oh nggih, bener. Kenapa? Cemplunge segara. Nggih saken dawuh. Setakon dosa. Cemplunge segara Dipati Karna. Pripun Kakang? Sakniki kula moncen. Pengangkah kula niki mangkit Janaka pun mati Dipati Karna mati. Matine Janaka kalih Angger Dipati tentu badhe sumebar dumugi pundi-pundi. Sapa sing arep mbelani patine Janaka lan Dipati Karna? Tak pateni kabeh. Oh nggih. Kula ajeng ngadhep Angger Duryudana. Badhe mlateraken nek Janaka Dipati Karna pun kula cemplunge segara. Monggo kula dereki Kakang.
Kacarita kunarpanipun Raden Janaka Asa Prabu Basukarna ingkang wus kagulung dening ombak saya dangu saya nengah kacarita kwanda kekalih kang dipun wastani raga ingkang suwung nanging tetela tesih den mung nafsu catur kang aran Luamah Mutmainah Supyah lan Amarah tan primahipun nafsu catur tatkala semana satemah ngempal manunggal wusana kuwanda ingkang den mung nafsu catur ilang wujude Raden Janaka salah kedaden dadi sardula ingkang gedene selawun-lawun nadyan kunarpanipun Prabu Basukarna ilang wujude Prabu Basukarna salah kedaden dadi wujud teksaka kang gedene sak bongkoting wetal satemah ing kono wujuding taksaka baing pedhit nyampluk banyu kumrupyak swarane satemah ombak saya ageng Raden Janaka raganipun Raden Janaka ing dados sardula nglongok-nglongok sirahe saya dangu mbibaraken para mina-mina kang ageng lumba ingkang ngalit samya adrih kathah ing samya kelenger nggih menika ingkang dipun wastani iwak kelenger satemah wujuding sardula den tutwuri taksaka bisa mentas saking sajroning telenging samudra manjing ing padharatan mijil saking jroning tirta ana macan kalusutan Kakang kowe kok dadi sumusul aku wah Dik
Aku iki mau labuh kahananmu ning entek-entekane kesrimpet lelakon kang kaya mengkene. Nggonku dadi sangisara kaya mengkene jalaran aku dilepasi cundha manik nanging aku dilimpe ana setinggil binaturata. Aku semono uga aku ditelorong cundha manik nalika aku nglabuhi si Adi. Nanging aku tetep ora trima tumraping pangrasaku ora lega yen aku ora ngejur-jur bangkene pendhita. Aku semono uga. Utang loro nyaur loro tang pati nyaur patayo goleki ngendi papan dununge pendhita Durna dicur-cur wae. Pranyogane aja ngetok-etok ayo nyamudana aku lan kowe kudu duwe jeneng dewi-dewi. Yo, kowe arep jeneng apa, Di? Aku arep ngaku jeneng Jati Pitutur. Jati Pitutur. Yo, nek ngono aku tak walikane wae. Pitutur Jati. Perlune men gampang le mikir. Ayo Kakang padha males karo watake pendhita Durna nek perlu. Mengko nek Durna wis isa diwales, aku karo kowe kudu mateni Duryudana. Aku ya ora lega nek urung nengker gulune Duryudana. Ana ngendi Durna candhak lakon tak jur-jur bangke. Wah, sabet pedhet gepeng kowe Durna. Kacarita sukma sejati kekalih sukmanipun Raden Janaka saha sukmanipun Prabu Basukarna kekalih nglayang wonten ngakasa usana sigra tumiyup manjing padharatan ginemlaras Gandara suparnucitaning griya. Kakang ora ngira babar pisan kowe nututi aku. Adikku Di, ya pancen kepara nyata mergo aku ora trima yen nganti para satru Pandhawa mau dadi korban. Tekaning ndata aku mbelani marang si Adi malah aku uga nemoni lakon kang ora apik. Mumpung awake dhewe dadi wujud sukma kaya mengkene malah kebeneran. Kowe arep melu aku apa ora? Arep ning endi, Di? Aku sedya gugat marang Jawata. Karena aku sujud sukma nek pancen wis tekan titi mangsane awake dhewe ora iso bali ana Madyapada malah kebeneran. Njaluk papan marang Kang Murbul dumadi diparingi papan ingkang minulya. Kaya diluwi prayoga kepepete diparingi papan ingkang penasaran bakal tak temah, bakal tak tampa Kakang. Di aku mau pisah marang si Adi nek si Adi arep njaluk kepintaning swarga marang Kang Murbul dumadi. Ayo tak tutke sak laku jantramu. Ayo kowe aja pisah karo aku munggah kayangan ngadhep dewa Kang Murbul dumadi.
Kraton Sunyaruri kondang kanaunan senajan mung sak megaring songsong jembaring praja Sunyaruri nanging kenging sinebataken yen to punika negara panglebure angkara murka sumbring kautaman Katong toto titi tentrem gemaripah loh jinawi ingkang keparenenggah dampar kencana lene kasur babut pramudani pinalipit trendha jinawi sinauran gegondo wida ngagem tirta jebat pasturi Narendra Wanudya Katon Sulisteng Warni ingkang sinuwun jejuluk Maha Prabu
Retna Kumalawati. Ya sang Dyahayu Retna Kumalawati. Mengraken para bimban ingin sami anetepi marang kewajiban nenggih kang pangayun punika warnanipun rayi dalem negari ing Sunyaruri wanudya kang ngranyak pasmane rangkane nata ingkang kepareng kekasih Rekyana Patih Retna Andayawati. Ya Dewi Andayawati mengeraken puswanipun para kadang Sinarwati kalebet putra angkat marang ingkang sinuwun Sangirna Raja Putri Narendra Kerenda Bumi nenggih punika puswanipun Prabu Dewa Pratala ingkang mungging perang wujuding raksasa kang gedhe selawun-lawun prajineman ing negari Sunyaruri kang aran Kala Anggana Yaksa. Kacarita pungun-pungun Yasira Sangirna Raja Putri Paburna Kumalawati ning pindha jagring kadwarga menggalih kawontenan negari ingkang yayah nampi cobi dupi ingkang rayi patih wis kepareng Adyantara Sudra pinenengan dawuh kinenang sedaya marang suwah mangkono wijining pangandika ing der kepareng kaliyan sing lati Mirem-mirem kembang popong sari mulat kembang trat
tebang rerayungan rerayungan tinulu katon lung malengkum lir kembang karang sunsang Trate mas pacar banyu jagat bendoro jagat kadangipun Kakang Yayi Patih Retno Andayawati kula nuwun wonten paring pangendika ingkang adhawuh Kakang Mbok paduka nimbali dhateng ingkang rayi pun Andayawati jeneng sira ingsun timbali prayoga nuluwi dhisik anggon sira ngadhep marang pun Kakang Yayi Patih kula nuwun ngestakaken dawuh Kakang Mbok nadyan anggir dewa pratala semono uga diprayoga kanggon sira sowan kula nuwun ngestakaken dawuh Kanjeng Sinun bareng inging putra nyaosaken suming pabekti kunjuk wonten sandhaping padha mawon wantu ya wis tak trima anggir dewa pratala nadyan bapa prajineman semono uga bapa kala anggana yaksa uga diprayogake pisowan sira oi bojleng bris lan jegjegan non nun kados mboten kirang prayogi bareng kula nyaosaken suming pabekti kunjuk wenten sandhaping padha ya tak trima bapa kala anggana yaksa kejaba sanga iku Yayi Patih marmane jeneng para ingsun timbali amarga ingsun mangerti yen to Kukuban Praja ingsun nyoruri kene kaya dene arep nampa coba kang abot kabukti pun Kakang nampa ature para kawula ingkang padha ngaturake yen to tandur tudugut 1000 palawija ingkang ngrinakit ana Tegal kepanasan kabeh ingkang akeh padha alum mlayu satemah padha tumekaning pati lelakon kang kaya mengkono iku mau Yayi Patih ingkang kurang bejane bisa amurwani larang sandang lan buga jagat ndoro jagat senajan ingkang rayi semanten ugi Kakang Mbok sampun naliti salbeting swasana ing Kukuban Praja sunyururi mriki kawistara pangendikanipun Kakang Mbok menika pancen kepara res lajeng prayoginipun kados pundi Yayi pun Kakang nampa wangsiting jawata negara sunyururi kene bisa pulih tata titi tentrem nanging nganggo srana tumbal kudu dilenggahi bocah utawa satriya sing ketunungan wahyu mula sanga iku sedyanipun Kakang bakal jengkar pribadi goleki satriya ingkang kapandhalman wahyu
Mengkono Yai Patih. Saya dalu araras Abyarsa teng lintang kangku madah titi sonya madya ratri lumrang kandaning puspita sang Wijawara ambrengen pindha swaraning madu bronto mansung sarining kembang jagat ndoro jagat lajeng anggen patuko badhe upaya dhateng pundi jero sedaya mboten wonten ingkang ngawuningani Kakang Mbok kepareng mundhak atur sinuwun ya kepiye Bapak menawi saking wawasanipun ingkang abdi bilih tiyang ingkang kapan jalaman wahyu menika yen kukuban sonya ruri mriki mboten wonten langkung-langkung negari Kerendra bumi kula kinten ugi mboten wonten menawi kula mireng pawarta menika sadringing kapan jalaman wahyu menika tesih terah giri sarangan iya lajeng papan dunungipun kula kinten wonten sak kanan kiringipun Praja Ngendraprastha dados menawi badhe pinanggih dhateng satring kapan jalman wahyu kedah manjing wonten kukuban negari Ngamarta mekaten sinuwun Wanudya Yutama mangambar arum gambar arum sang kusuma yatal mawur matu pronto ing jagat bendoro jagat mboten perlu paduka Kakang Mbok Jenggar pribadi kula iki badhe manjing wonten kukuban Praja Ngamarta madosi laring kapan jalman wahyu apa sekirane Yai Patih Siyaga mboten badhe mingkuh kula badhe bidal dina menika nyuwun tambah pangestu ya diajeng sing ati-ati
malaikat wang malang wendresnya kang sir sugal wuwu sira patut wah pareng munjuk atur wonten sapa duka Kanjeng Sinuwun Sang Rinaja Putri ya kepiye nggir istanipun menawi pawarta ing kula tampi bilih kukuban Praja Ngendraprasta menika kelangkung gawat wingit kepati kenging dipun sebataken jalma mara keplayu jalma sedya ala temtu badhe nemahi tiwas pramila saking menika kula mboten tega dhateng bidalipun Bibi Patih Handayawati yen mengkono prayoga tututana mungsa burung anggon sira ambiyan tumarang adik Kyai Patih Handayawati nyuwun tampahing pangestu Kanjeng Sinuwun yo ora liwat sing ati-ati yo sing kanthi tertib persasat tepung gelang murih negara pengen tata titi tentrem aja ana satru kang sumedya Mangendrajala marang rusake praja ing sunyara kene lono pareng nyuwun pamit njagi negara ora liwat sing ati-ati
ijil saking stinggil ngawi sagung prawadya bala umyang gumuru swaraning bendi munya mangungkung kowe iki ngopo to Lung? Pancen elek tenan kok. Lare mlebu ning telak. Wong pancen sing elek kuwi ababmu kuwi kok ora kurang sepira ta wong aku ki ya anggere wis muni nyikat ngono ki aku nek sing jenenge umplok odol ki ora tak nepeh. Prandek pun kok ya lumer terus ki kepiye? Nggih. Dewa Pratala iki nututi marang pun bibi. Bibi. Ora bakal samar iki patihmu. Patih Reksodanu. Kula trimbali. Ingkang abdi Patih Reksodanu Cumadung dawuh. Rekyana Patih Andayawati jagat bendoro jagat. Prayoga nuwe dhisik nggonmu lenggah Patih. Dateng sendika. Togok. Nun. Apa dene milung? Non. Tindak pundi, Mbak? Napa dalu niki oleh order? Order ki apa? Nyuka ketok padake apa ngaki Patih. Ayo nak. Persis sinden gelung. Saya kira nyang kok dirasani. Ning persis ya kaya kuwi ya. Patih, wonten paring pangandika ingin dawuh. Adoh tak cerak-kecerak saya tak raketake jalaran. Aku nampa dawuh saka panjenengane Kakang Mbok. Retna Kumulawati negara Sunyaruri kudu nganggo tumbal. Wujude satra ingkang kapanjalman wahyu. Nggih. Kanggo tumbal negara muri negara iki ora ketempuh larang sandang lan pangan. Iya Patih. Aku ora tega marang tindake bibi. Retna Andayawati iki bakal tak awat-awati. Nggih ngoten niku sing jenenge wong lanang tanggung jawab ning ngoten niku. Heeh ya merana-merana didotke. Ya apik ngono jenenge setya ki ya nek ngono kuwi. Lah iya. Kantun wahyune niku wahyu napa ngaten mawon. Badhe madosi satru sing kapanjalman wahyu ning nek wahyune niku wahyu kraton niku bocahe maton. Sing kenggunan wahyu kraton niku Satru Tanjunganom Raden Abimanyu Angkawijaya. Lah ya kuwi to, Gok. Lah ya sing kenggunan wahyu kraton kuwi. Oh nggih. Jare dumunung Kuban Praja Ngemarta utawa sak kiwa tengening Giri Sarangan, Gok. Lah nggih, kowe wis ngerti. Wampun pun apal. Apal. Mriki mengidul tekan Boyo mriko niku apal. Ayo gawemu saba pinggir segara kok ora apal. Ayo kuwi Patih, mula semadya tata ta padha goleki satra sing jenenge Abimanyu. Ya Raden Angkawijaya. Nanging ora sedya bakal cilik dibiloro gedhe dipateni ora mung dheweke supaya lenggah. Ana kraton Sunyaruri prandene yen diaturi supaya sowan ngersane Kakang Mbok mau ora gelem lah ya prayoga diruda paripeksa. Lha iya dados sendika. Jeneng para anggir Dewa Pratap liwani tak lantuturi marang pun bibi. Ampun ngantos kedangun. Sawala jeng nglendheraken togok semono uga
Ingkang nderek Bibi Pati kok. Monggo kula ayo lho. Ya. Kekayon kayune Purwose jati pangira jagat kadang kinaryaru koso bumi bengkah prati
Punya suarane pipinya wis nadya ratri oh
Wah, kanca-kanca rombongan wiyaga iki pancen nyenengake tenan tutukane. Ning ming sethithik cacate. Nek dong pinuju rep ngono ki do takon ngeling-eling sing do lirih. Ngono ki ya lirih kabeh. Dadi ben cetha antarane slepek biasa karo rep ki ben ana bedane. Nuwun sewu lho Mas. Awit panjenengan sedaya menika murid-murid kula. Dadi nek ora tak elekke ngono ki engko ndak dianggep malah aku sing diluput asal ae ora ngandani. Mula nek dong sak jagung gandeng aku ki ngrumangsani aku ki Petruk ning Petruk ya wis lawas wis tuwa mongko aku nek metruk kok iringani garapan kuwi aku dhewe rumangsa judheg mula alung nek dong kumulan sore saurunge ngayahi kewajiban ngalung do setelan dhisik dadi ben kompak ning pakliran ya arep ya ming Petruk plosok ning ben aja ketok le banget-banget le desa Kang Gareng ora nusul mrene wah awong watake sedulurku tuwa Kang Gareng gek nerjang jangan Lombok lah ya ya watake ya wis kaul-kaul kae wong kakang aku senengane jangan Lombok ning ora pedes-pedes jalaran nek pedes kuwi engko bisa mahanani yo trit ngono lho aku ki ora nedya nyekait karo rombongan ki ora ning aku ming ngandhake aku dhewe kulino nglakoni anggere kepedesan sithik ki ning weteng kemruwes gek ning weteng ki sok ora jenak suwe ki sing tak mangke ya ben kanca-kanca padha dar dhisik jalaran aku nek melu mangan ki njur sing arep genti metruk sapa mongko jaman saiki kuwi anggere metruk ngono ku secara umum ning kono kene padha wae anggere Petruk metu jedul mesti bareng karo metune sego lah mongko metune Petruk jedule Petruk ning pakliran kuwi rata-rata jam 2 mongko rombongan ibu-ibu waranggana kanca-kanca rombongan wiyaga kuwi anggere wis jam 2 dar esuk kuwi wis do ora kersa gek ming kari aku dhewe sing ngelih arep mangan ora ning kancane ora mangan ngelih ora jamak mula nek sing 12 ya mesti trimo tak kon buntelke wah matur nuwun kanca-kanca sesiyaga ning ya iki mbok menawa sindenku sing ning tengenku ki wangune rada sayah tenan anggere muni nek lungguh iki sejejet ning kok merem wangune iki sakliyane melu aku ya gebladeg terus Ibu Krisnawati ki daleme saka peparinging gunung Genthong kono Mboyo Gedang Sari ning sing apik ya ngono kuwi sinden karep turu karo lungguh sing jejeg ngono kuwi jalaran upama diselingi turu ning kok mongko le turu ki ro dekuklak-deku kurang becane sok gedusur malah sangsara ning sing apik ki ya ngono kuwi karo lungguh karo ngantuk ning isih tetep panggeng jejeg nek sing apik meneh kuwi maune nggawa congkok diperlune engko nek ana apa-apa ngono kari wur to ya
Nek sing teges iki kancaku siji kae Bunga Temi. Bunga Temi iki sing ketok teges. Kayo padha karo aku. Nek kira-kira kanca-kanca dodar ngono kae Bunga Temi ku ya nyekait kanca-kanca. Yuk ngentut bus. Bener nek kuwi. Pancen kae rombong aku setelan aku. Kancane do mangan sendok ting kluthik. Ora ana swara apa-apa ngerti-ngerti. Wah, ninting gamelan sing apik. Wah, iki gamelane Pak Sakirdan saka Kemadang. Iki sedulur-sedulur ngalang-alang sari kene mbok menawa sesuk le adol lemah ana sing kepayon tak aturi mundhut gongso cucal. Angger 200 yuta wis kaya ngene iki apike. Wah, sip tenan iki piyayine pancen seneng karo budaya Jawa. Muga-muga sesuk taun ngarep isih ana jaman sing rejo, jaman sing apik. Mbok menawa sesuk rasul taun ngarep kuwi sedulur ngalang-alang sari keduga wayangan meneh. Aku tak sowan mrene. Ngelingi aku iki karo Pak Dukuh iki rombongan penjahat. Wit jaman aku sowan mrene biyen Pak Dukuh iki isih awek enom sprono sprene kok ora mundhak tuwa. Wong anggere kulino mancing pancen awek enom tenan. Percaya aku. Aku mbiyen tau sowan ning bali dusune cerak masjid kono sisih lor wetan kono. Kuwi aku mencret. Sing tak kon teruske dalange sing ngegong kuwi mbiyen. Bareng nyandak nyekel Werkudara ngerengke Ndara Werkudara nek lumrah Ndara Werkudara gagak diluri ning gereng. Wah, ngono nek kuwi ora. Akhire kono ora nganti rampung ya padha wae le mencret. Ning rak nek kono wegah alian saka papan aku ya nganti bubarke wong pirang-pirang. Gini ya enak. Anggere dicampur oseng-oseng ya. Ning ning ning. Nong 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 nong. Tak minta sraya Ibu Kresnawati ben dibawani. Aku tak njaluk lelagon langgam sing nyemek-nyemek. Retno pengasih. Ale dar manado bareng takne wektu ora saya sengkut manado diwet-wet. Monggo Bu Kresna. Kula nyuwun panjenenganipun Ibu Kresna kepareng hanyeliran Ibu. Lajeng niku mangke kula lajengaken langgam Retno pengasih. Lan kula nyuwun kanthi sanget njenenganipun Ibu Kresna. Ingkang raka kula aturi mejahi kemawon. Mbok bilih menika. Monggo, wah.
Wah, jan sip. Nana Iku pambutira yo ngalah. ayo Mangane wak kajar ning untu. yak tidak yaitu lada ajine ratna pengasih Nanu ambasusi anuraga lan Naya kaya nek ngarit ing cemplung klone. selagane ratna pengasih yen nandika sarwa sanadyan amung prasaja nanging bisa aja Wah, jan nglendi marayayem.
ora jamak-jamak. Dasar sing ngrebab sih enom. Sing ngrebab ki putrane panjenengane Bapak Hadi Suyono utawa nek jaman biyen kondange Pak Hadi Srepeng ngono. Kuwi daleme pucung. Saiki ya piyayine isih pinangan panjang umur. Niki wis sepuh. Muga-muga aku sesuk duwe umur kaya panjenengane Mbah Hadi Suyono. Kira delek to. Tenang. Lha kene sing gampang nek karo aku sere kok. Awong dhek iku ora ngrumangsani nek beras iki saka aku. Ana wong kene nuwun muga-muga uga diparingi panjang umur. Rak. Asem tenan. Muga-muga santet wong e barso. Ya. Wis madang, Truk. Oh, wis. Kok aku dibage ora, Truk? Ayo bagei ya ora. Truk. Ingkunge mana iki ya? Aku kuwi apa? Itu tulung Bu, krukupen nganggo jarik Bu, menawa aja dirubung laler Bu. Tak go mulih kok. Sapa sing gelem buntel kakuane ngopahi 10? Arang ana tukange dhewe. Tak rungake Kadi Mandrawa kok. Kepiye? Tak rungake Kadi Mandrawa kok saka rumangsa kok lek kompak temen iki dasar gamelan larasane apik. Heeh. Kan Mbah Arso ki ngeret-eret apa ya? Wah iya. Ngeret-eret apa? Kae sing jenenge Kebu Marcuet ngono kae to. Lah iya ya. Aku uga tak melu ngirimi gending sing kepenak karo panjenengane Mbah Putri ya, Truk. Ya. Muga-muga dadi srana panglipur. Mbok menawa isih keduga cegah wungon ya syukur alhamdulillah kene upama wis sare wong wis piyai sepuh. Ning sing bakwar tak kirimi gending. Heeh. Cara kuno nek kaya simbah Mbah Putri kuwi ya gendinge slendro ning diunggahke swilah. Ya. Ning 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 nang nang nang. Saiki sing nembang sapa? Mau sapa ta, Truk? Mau Bu Kresna. Saiki Bu Ngatemi ya. Ya. Ning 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 nang nang wengi wangi blek-blek ding blek-blek ding blek-blek ding ngotang-ating ngadirani loang. Ora golek wong gondol wewe. Aning kendange nek ora ngandel rungokne Truk ora ngono kuwi. Wangi wangi blek-blek ding. Maka Bu Ngatemi kutut manggung slendro menyura. Wah, genah iki Bu Ngatemi iki. Tak delok saka piyayine le. Gagah pideksa wis suarane genane. Semrawa. Ha iya.
mbak lolo tiba bene lali lho amben-amben ana ngono kuwi nek piyayi iki nek sak barakane Mbah Putri ae nek ngirim gending apese kutut manggung. Dadine kaya Mbah Putri dikirimi prawan Kalimantan ora pantes. Ha iya. Sugeng midhangetaken Mbah. Mugi-mugi sedaya para putra wayah dipun paring kathah rejeki nggih Mbah nggih. Wah. Heeh, ya. oh ben Nano ben manuk apa ya tak omben-omben omben ana sanes banyune tawa pakan ana wah jan seneng tenanan. Heeh. Aku anggere kaya ngene iki wis lali aku karo cah gelung. Ah iya. pakan yeta pakan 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 yeta pakan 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 manuk manuk kaya tak pakan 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 ana Nyelera eman. Ha ilang iki maune kene iki. Ya, atur nuwun Mak Dukuh. Ajeng kula nggih udut kok. Iki ya wis entek gase padha wae. Ora ya. Ya. Indah. Nggonku ki rek akeh banget. Angger nyilih ora tak balik.
maos kering kudu nyongklang. Butut manggung, Truk. Heeh. Ya nadyan ora dibawani ning wong zaman saiki iki nek nganggo bawa kuwi ngentekke wektu paling ora seprapat jam dhewe bawane tok. Lah iya. Nek cara nggone dhewe Widara Mengulon kono anggo Butut manggung niku surake wong. Lah iya. Nek ning kene jan sih banget ditresnani. Lah iya dasar kene iki ya nggon sinden. Nah iya. Iki ibu-ibu PKK maju banget gak, Truk. Pelanjan kene iki nggon dalang. Sapa? Bapak Slamet. Dadi jumbuh. Bapak Slamet Karang kono kuwi ya dalang. Jenenge dalang kuwi arep apik ya kuwi jenenge iki Slamet kuat. Dadi diparingi kuat slamet gagah waras. Nah iya. Dalang kok jenenge kok Margiyo lah ora apik. Ayo. Iki sing ning mburiku ki ya dalang. Sapa? Yayi Mas Panut. Garwane Ibu Krisnawati dalang. Lho. Aja nyepelekke Mas Panut ki sakliyane dalang ya sok tebang bareng gawane. Anggere muni wis sasi sepi ora ono wong do tanggapan to. Heeh. Nek kaya aku kuwi nek ning omah wis memeng arep ning alas randi alas. Aku trimo ning omah ming klithah-klithih anggere sayah turu. Muni anggere kuwi mburiku iki karo Mas Margiyo barang kuwi sambene tani. Mas Margiono kuwi nggih samben tani, Truk. Ku nek muni wancine pepanenan undu-unduan ku arep weruh panen apa? Ku gudhe. Wes sing wedok meme gudhe ning kepang diler kae. Sing wedok ya tani. Bojone Mas Margio kuwi sing jenenge Suti iki kepiye ta ora? Wah, anggere muni ngeler gudhe ning
tengah panasan karo dikul kae ning kotang-kotang tok. Ah iya ya. Ya ngono kuwi sing jenenge guyub. Planjan kono sing sisih lor kono. Ya kono ya ana dalang sapa? Bapak Satiman dia dalang nalika rasul aku ya nunggoni langsung saka Planjan langsung ning bale dusun Ngalalang Sari aku nonton dalang Pomo Degleng. Oh kowe ndelok lho aku ya ndelok madang barang terus aku. Ayo dalang nom-noman iki pancen kae do garapan. Dadi nek aku kon tiru-tiru kaya dalang nom-nom saiki wis judheg tenan aku wis mopo aku.